Antara kematian dengan kiamat itu sama. Sama apa? Sama-sama pasti terjadi. Karena pasti terjadi, Allah ndawuhke dengan kata-kata nopo? Dekat. Berarti kiamat itu pasti terjadi, makanya dikatakan dekat. Sesuatu yang dekat, sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Orang kok kendel nglakoni dosa, itu sebab siji, dhewe lali mati. Seandainya orang itu meyakini kematian dan ingat akan kematian, siapapun orang takut melakukan dosa. Pejabat Arab korupsi tanda tangan kok nek mati piye? Wong tani Arab nyolong galengan kok wah macul kepacul mati piye? Pedagang bodoni wayang bodoni mati piye? Jadi wong kok kendel nglakoni dosa iku sebab dhewe prasane matine jek suwe. Bojomu wayah awal bok nikah sampai sone buwanter ngene iki ayune dilu. Engko duwe anak loro delok masyaallah. Wes mekar terus keterak kabeh hal wis mbujati tatanan wong kabeh mudak lemu nggih dilu lho sing guyu kan bojone lemu kabeh to wong ora lemu zaman akhir iku loro ihtimale siji sering disusahno nomor loro gak doyan mangan. Wong dunya kaya ngene berkah kok sampai ora lemu iki. Lah yo. Ata amrullahi fala tasta'jiluh. Perkarane Allah, amrullah niki maksudnya dina kiamat. Jadi kiamat itu di dalam Al-Qur'an disebutkan dengan beberapa lafadz. Yang pertama yaumul kiamah, yang kedua adalah sa'ah, yang ketiga amrullah, dan beberapa lagi hal-hal yang mengungkapkan maknanya kiamat tapi lafadznya bukan kiamat. Kalau di sini apa? Amrullah. Ata amrullahi fala tasta'jiluh. Kiamat itu pasti akan datang. Fala tasta'jiluh, maka kalian jangan sekali-kali meminta untuk disegerakannya. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah dan maha luhur Allah, maha mulia dari semua apa yang mereka sekutukan. Tengriki menggunakan kata ata. Ata itu kalau dalam ilmu nahwu namanya fi'il mati. Fi'il mati itu kata kerja yang menunjukkan waktu yang sudah dilewati. Sedangkan kiamat belum terjadi. Tapi di sini menggunakan ata seakan-akan kiamat itu sudah terjadi. Itu mempunyai faidah tahqiqul wuqu'. Karena kiamat itu pasti terjadi, maka sesuatu yang tahqiqul wuqu' pasti terjadi itu boleh menggunakan sighat fi'il mati, bukan fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' itu zaman yang akan datang atau yang sedang dijalani hari ini. Tapi di sini menggunakan fi'il madhi yang artinya kiamat itu pasti datang. Fala tasta'jiluh, maka kalian jangan sekali-kali meminta untuk menyegerakannya. Di beberapa ayat, sampean mulai ngaji pertama sampai hari ini kita sering bahas kiamat. Banyak sekali ayat-ayat yang menerangkan tentang kiamat. Apalagi juz 30, ayat-ayat yang sifat atau surat-surat Makkiyah yang turun di Mekah itu banyak sekali menyinggung tentang hakikat dan kiamat. Lah, kenapa kiamat itu harus selalu dikabarkan? Kiamat itu harus selalu diutarakan, dijelaskan karena hikmah dibalik ikhbari yaumil kiamah, hikmah dibalik kiamat itu dikabarkan itu ada beberapa hal. Di antara setunggal inggih punika li sur'ati taatillah. Krana ndadekno wong luwih cepet taat marang Allah. Jadi ketika orang disinggung tentang kiamat, siji wong iku segera untuk taat. Dene diceritani kiamat kok ora taat-taat, itu atine iku wis atos, keimanannya dipertanyakan. Lah yo wong kiamat wis diceritakno kok dhewe ora ndang segera taat.
Iku padha karo wong diceritani tentang kematian, tapi dia tetap tidak mau sholat, tidak mau zakat, tidak mau sedekah, tidak mau puasa. Padahal mati ku wis ning ngarepe. Sing duduk kuburan ngoten niku biasane bendina roh wong mati to sing tundang duduk kuburan. Tapi sing duduk kuburan ngoten niku yang langsung gage salat napa mboten? Aja bandingno awakmu lho ya. Ya langsung gage salat. Tapi karena dianggap hal yang biasa. Dianggap bahwa ya wis somben gue bakal yo ngene. Yo ngene tapi tidak cepat dia taat. Itu artinya keimanannya rapuh. Berarti dia sebenarnya di dalam hatinya rapuh akan kepercayaannya ada kebangkitan setelah kematian. Ayat ini turun karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dihina oleh orang-orang kufar saat itu, dimaki-maki oleh orang-orang kufar saat itu, kemudian turun ayat iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Kiamat akan terjadi, kiamat sudah dekat. Wa syaqqal qamar, dan bulan akan terbelah. Kemudian ketika ayat ini turun dan dibaca oleh Rasulullah, para sahabat juga membaca, turun ayat iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Kiamat akan datang, dekat datangnya, dan bulan akan terbelah. Orang-orang kafir berbisik antara satu dengan yang lain. Kamu jangan keras-keras sama Muhammad. Gua jombedo-bedo Muhammad. Ya apa? Nek kadung kiamat tenan piye? Wis meneng, minimal awake gak kena azab. Jadi ternyata kabar tentang kiamat itu menjadikan orang kafir itu juga antipasi. Ki kok nek kiamat tenan bar awake ketut. Lah terus piye? Wis Muhammad biarkan. Ojo dibedo, ojo dino, biarkan. Dinteni beberapa waktu, beberapa minggu. Kok gak kiamat-kiamat? Kok gak kiamat? Dibedo maneh. Rasulullah disakiti maneh. Rasulullah dihina maneh. Akhirnya turun ayat iqtarabalin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtarabalin nasi hisabuhum, sungguh dekat bagi manusia hisab mereka, kiamat maksudnya. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, mereka di dalam kelalaian dan mereka menentang. Jadi dik wau nyeritakno kiamat wis ape parek, terus mendek beda Kanjeng Nabi. Bareng saiki ora sida kiamat, Kanjeng Nabi dilarakno maneh, Kanjeng Nabi disakiti maneh, terus turun ayat hisab untuk manusia sudah dekat dan mereka lupa, mereka menentang. Akhirnya tiarap maneh. Jadi pancen untuk membuat orang tiarap itu mudah. Apa ceritani kiamat? Sampean gak percaya? Melu ustad-ustad sing suweneng nyeritakno kiamat. Engko sampean rak wani adol apa-apa. Ini api kiamat, berjuang demi langsung. Ghirohnya itu langsung tumbuh karena apa? Opone ditebak. Iki tanggal 2 jam 2 2022. Ini apa? Kiamat. Mungkin terus heboh. Tanggal 12 jam 12 2012. Jam 09 tanggal 09 1999. Jebule dinteni gak kiamat. Akhirnya Kanjeng Nabi dilarake malih, kemudian turun level ketiga ini. Ata amrullah. Kiamat pasti terjadi. Fala tasta'jiluh, kalian jangan ingin meminta untuk menyegerakannya. Artinya kiamat itu sebanding dengan kematian. Kalau orang membandingkan kiamat itu dengan sesuatu yang heboh, gunung meletus, terus apa? Lindu kuwi jenenge apa? Gempa, kemudian tsunami, kemudian angin topan, kemudian cara kowe mati ning bayang karo eneng angin topan utawa tsunami itu seru ndi kira-kira? Orang bayangkan kan seru, ayah gunung meletus terus kena lahare, tsunami terus kena ombake, kan heboh kan? Sebenarnya kedahsyatan kematian itu sama saja.
Mas yo kowe nek stroke terus meninggal ning dhuwur mbayang itu dahsyatnya sama dengan kematian yang saat kita terkena gelombang tsunami sama. Makanya antara kematian dengan kiamat itu sama. Sama apa? Sama-sama pasti terjadi. Karena pasti terjadi, Allah ndawuhke dengan kata-kata napa? Dekat. Berarti kiamat itu pasti terjadi, makanya dikatakan dekat. Sesuatu yang dekat, sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Karena kematian itu pasti terjadi, kematian dikatakan dekat. Sapa sing wani muni matiku jek suwe? Ya ning kene sapa sing wani muni matiku jek suwe? Kok jangan-jangan koko wayah mulai mati. Ana sing wong lara-lara suwe gak mati. Ana wong sing sehat wal afiat mati. Itulah kematian. Kiamat juga seperti itu. Makanya ndawuhne kata amrullahi fala tastajilu. Kabar mengabarkan terjadinya kiamat, hikmahnya satu diantaranya adalah menyegerakan orang untuk segera taat kepada Allah. Yang kedua, ketika kiamat itu disebutkan oleh Allah, difirmankan oleh Allah, hikmahnya adalah orang takut untuk melakukan dosa. Dia akan menjauh dari dosa. Aja nglakoni dosa kok kondang kiamat. Aja nglakoni dosa kok kondang mati. Jadi kena apa wong kok kendel nglakoni dosa? Kenapa orang itu kok berani melakukan dosa? Pejabat wani korupsi, petani wani apa petani? Sing maksiate wong tani apa? Nyolong galengan sing mbok pikir. Iya, pejabat wani korupsi, petani nyolong galengan, pedagang mbuduni timbangan, yo mbuduni barang, mbuduni ora. Wis kuwabe lah. Orang kok kendel nglakoni dosa itu sebab siji dhewe lali mati. Seandainya orang itu meyakini kematian dan ingat akan kematian, siapapun orang takut melakukan dosa. Pejabat Arab korupsi tanda tangan kok nek mati piye? Wong tani Arab nyolong galengan kok wah macul kepacul mati piye? Pedagang bodoni wayang bodoni mati piye? Jadi wong kok kendel nglakoni dosa iku sebab dhek prasane matine jek suwe. Mutane nyemir ireng iku diharamno ya kuwi. Prasane jek nom terus matine suwe. Timbang ngono wani semir putih lho. Semir putih. Ben iling dan cepet mati. Kok putih kabeh cak win sepuh empun sepuh. Sedelok enggak wis sampe mati. Nggih, itu kematian. Satu, Allah mengabarkan tentang kiamat, hikmahnya mempercepat orang untuk taat kepada Allah, menjauhi dari segala dosa. Kemudian yang ketiga, karena dia menjauhi dosa, dia cepat kepada taat, maka dia pasti melakukan perilaku-perilaku yang sifatnya terpuji. Akhlakul karimah. Jadi wong pantane bodoni mboten purun. Pantangi bojo lanang ora tanggung jawab karo sing wedok, ora wani. Bapak ora wani nelantarno anak. Saking nopo? Wedi sok nek mati dijaluki tanggung jawab. Mulane kok ana wong tuwa mati, anak ra gelem teko, iku saking gematine wong tuwa. Ana wong tuwa ndang mati terus anak ra gelem teko. Iku saking gematine wong tuwa sampai anake ora teko. Utawa teko njaluk warisan tok ding ya. Nggih. Itu perilaku-perilaku buruk. Wong nek ngerti ape mati, yakin ape mati, yakin ana kiamat, mesti akhlaknya terpuji. Jadi bapak tanggung jawab, jadi suami tanggung jawab, jadi istri taat. Bojo iku nurut sing penting. Jadi istri taat, suami tanggung jawab, bapak tanggung jawab, anak gemati, itu akhlak-akhlak terpuji. Orang kaya dermawan, orang miskin sing wis praktek langsung fasihne muni. Orang miskin sabar. Ya kok roh nek ibadah wong miskin kuwi sabar. Orang kaya dermawan.
Orang sehat bersyukur, orang sakit. Dan iku akhlakul karimah. Makanya beda. Iman ini dibutuhkan di setiap waktu, di setiap detik. Orang yang sakit ketika beriman dia tahu aku mati. Aku aja sampai ninggal no sholat. Aku nek ape mati, aku aja sampai duwe dosa jaluk sepuro kabeh. Itu orang beriman. Yakin akan datang hari kebangkitan, hari hisab. Lah nek wong fasik arep mati. Masya Allah sing dirembuk ya sawah. Ini aku loro, dulur gak neng sing moro, anak gak neng sing moro, dunya kok lorone kaya ngene, gak neng sing gemati, anak ra gelem ngrumat, bojo minggat. Lah ya dhek ngono ki lho saking apike kelakuane. Bahasa ngene saged dipahami nggih. Nggih pun. Sing nomor pira? Nomor 1. Hikmah disebutkannya kiamat. 1 untuk mempercepat taat. 2 menjauhi dosa. Yang ketiga membuat perilaku terpuji. Yang keempat, ketika kiamat sering disebutkan, 1 orientasi seseorang, fokusnya seseorang itu mencari ridhonya Allah. Dunia itu ora penting. Pentingin dunia itu apa? Arep ditinggalno. Kowe mungkin hari ini nganggep mobilmu penting. Nek gak duwe mobil cutel, tapi kowe mati mobilmu yo gak ning gunane. Mungkin kamu menganggap rumah itu penting, ternyata ketika kamu mati rumahmu juga gak neng gunane. Mungkin kamu menganggap uang hari ini sangat penting, ternyata ketika kamu mati uang juga ono gunane. Ternyata sing migunani hanya ridhone Gusti Allah. Mulane wong diceritani tentang kiamat niku padha karo wong iya. Uripmu loro Mas. Loro, sabar cek neng dunya dilungkas penak. Maksudnya nek wis mati penak. Iya. Golek sandang pangan kok angel Pak Kiai, sabar ijek neng dunya dilungkas penak. Maksudnya nek wis mati. Harapan orang mukmin itu ridhone Allah. Nek wis oleh ridhone Allah, semua tidak ada masalah. Kekurangan harta tidak masalah. Kekurangan kehormatan maksudnya gak dihormati wong yo gak masalah. Wong ning alam dunya dilungkas mati dapat ridhonya Allah penak kabeh. Mulane sing cek mak saya angel-angel sabar ijek ning alam dunya dilungkas kok mati-mati dilungkas penak maksudnya dilungkas mati piye karepe. Iku sing disebutna Allah wal akhiratu khairu wa abqa. Wong beriman iku duwe keyakinan nek akhirat iku luwih apik tinimbang donya, luwih abadi. Bojomu wayah awal bok nikah sampai sone buwanter ngene iki, ayune dilu. Engko duwe anak loro delok masyaallah. Wis mekar terus ketrak kabeh, hal wis. Mbujat tatanan wong kabeh-kabeh. Mudak lemu-lemu. Nggih, dilu. Lho sing guyu kan bojone lemu kabeh to. Wong ora lemu zaman akhir iku loro ihtimale. Siji sering disusahno. Nomor loro gak doyan mangan. Wong donya kaya ngene berkah kok sampai ora lemu iki. Lah yo. Masya Allah. Makanya wis urip iku sing penting diridhoi karo Gusti Allah. Kemarin saya ditanya seseorang dituduhno Pak Eko, tuduhno Mas Kofik, Pak Kiai, ada seorang ustadz, dia ngajar di rumahnya, kemudian dia itu ada tetangga, kasihanlah ngajar ngaji di rumahnya, ngasih tanah wakaf, bareng ngasih tanah wakaf, dibangun sama jamaah kayak sampean. Setelah dibangun, ustadznya ngajar di situ. Lah sing wakaf njaluk dadi ketua yayasan. Akhire kudu ngene wah lah tambah ruwet kabeh. Kudu ngene tambah ruwet kabeh. Terus cerita kalih kula. Ngoten niku apike tetep ngulang ning omah apa ning bangunan sing anyar Pak Kiai. Lah ribet endi? Ribet ning kono. Lah ning omah gak ribet gak. Gusti Allah dawuh yuridullahu bikumul yusra
wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah merintahno sing gampang ora sing ribet. Sing ribet iku tinggalno. Orang itu harus huriyah. Artinya apa? Lah kok apa kata jamaah? Wis apik-apik dibuang ngono ora tinggoni. Lah tinggoni ngribet kiai. Yo. Kowe ngaleh ning omah iku dosa ta ora? Nggih mboten. Lah kok pikir wong ora dosa wae. Orang sekarang itu terlalu banyak sing dipikirno. Wong barang ora dosa kok ribete ra karuan. Sing penting ora dosa ora wis. Wis. Sing nomor 1 kiamat atau kematian itu dicerita-ceritake karo Allah punya hikmah mempercepat orang untuk segera taat. Yang kedua menjauhi dosa. Yang ketiga menyebabkan perilaku seseorang menjadi terpuji. Yang keempat orang akan selalu fokus kepada ridhonya Allah. Persetan dengan persepsi manusia. Maksudnya paham persetan dengan persepsi manusia. Engko kowe gak paham. Kok Mas Thaib wayah bakul es persetan karo manusia. Wah, orang ngono maksudnya iku orang ngono. Akhlak zahire terpuji. Ucapannya bagus. Kalamnya kalam yang seneng didengarkan orang, praupane nyenengke wong. Tapi atine selama Gusti Allah ridho persetan dengan apa kata manusia. Ngono ki kudu dilatih. Jenengan nate kula critani. Zaman bensin 7.000, kula nate mantuk keng Pondok Tanggir. Mantuk keng Pondok Tanggir jam 1 bengi. Kula seneng numpak motor bengi-bengi dhewean seneng. Bareng teko mbalen dhuwit kuwi karek 1.500. Bensin karek sak nil paling karek orane sak cingkir lah. Karek sak sendok bensin niku. Ngoten niku aku mampir pom, bensin regane 7.000. Aku nggawa dhuwit 1.500. Iya tak tukokno. Mas, beli bensin berapa liter? 1.500. Pom bensin balen guyu kemekelen. Mas bensin 7.000 kok tukune 1.500. Ya aku ya takok, apa dosa aku yo. Nggih mboten, lah kok mbok guyu. Lah yo umpama aku tuku 1.500 dosa, mbok guyu gak apa-apa. Lah wong iki kok aku loh, iki nek nganggo persepsi manusia, kok aku diguyu wong 1.500 tuku bensin sak liter 7.000. Yo nuntun balen wayang kawis. Lah sekarang banyak orang menyiksa badan, menyiksa diri hanya untuk menyenangkan persepsi orang lain. Lebih baik tak tuntun timbang aku disinisin wong tuku bensin kok 1.500. Loh iki nek gak punya mental kuat ora ngarawani yakinnya. Piro Mas? 1.500 guyu kebelan sak liter 7.000 Mas. Lah apa ora oleh? Ya boleh. Dosa? Ya ora. Lah kok guyu? Makro. Ya ora. Kowe ndarani makro iki dalile apa? B iku apa? Sing darani B iku apa? Al-bai'u huwa muqabalatu syai' bi syai'. Sing diarani dagang jual beli kuwi ngijolno barang siji dijolno barang liya. Aku masih dikai seprapat liter tak tuku 1.500 kuwi jenenge bek ora dosa. Lah apa kok isin? Lho, koncoku tahu to setap pengasuh kene numpak mobil ora nggo dhuwit entek bensin ning ngarepe Mas Taib. Utang isin ya ora. Ini gak utang ya ora iso mulai tenan. Setap pengasuh kula Ustaz Haji Nur Kholik utang ning ngene Mas Taib. Pira? 250.000. Nggo nambani isine kula dikengken nyaurne. Lho, ngono ki yo duwike diterima kok. Mestine kan sing luwih isin dhek cara ngono. Kok diterima padahal sing nyauri kiyaine. Wah, kacau ki aku. Makanya nek ndelok persepsi manusia, wong kok ndelok persepsi manusia piye-piye tetep salah. Lah ayo, umpama nuruti persepsine manusia, Ustaz Nur Kholik yo isin wong masa setap ngasuh pondok sakmene gedene kok utang bensin. Sing diutangi jabak Pertamina. Sing diutangi Pertamini. Disedot 250.000 wis kalong. Akeh. Ustadz Kholik yo isin, Pak Kiai, tolong disaurno ning ngene Mas Taib nek dienggo kolaan. Loh, aku yo gak isin sebagai kiai kan nyauri.
Tapi sebagai santri mestinya isin umpama nerima. Jadi Santri senior. loh, rancu tau. Jadi nek nuruti persepsi manusia semua menjadi rancu. Berarti ketentuannya dosa apa ora, Gusti Allah ridho apa ora. Selama persoalan itu Allah ridho dan ora dosa, berarti masalah itu baik-baik. Utang dengan Mas Taik baik, yang penting nyaur. Aku kan setap pengasuh, gak apa-apa. Sing roh Mas Taik buktine dhek gak cerita sapa-sapa. Umpama dhek ndang cerita, kene iki nggon utangan kok. Wih lo sing ngulang neng pondok neng mulai ya utang. Kan buktinya orang ngono kan. Nah, terus aku jadi kiai nyauri ya biasa. Selama tidak ada dosa di situ, maka persetan dengan manusia. Lakukan. Yang ke-5, orang percaya akan adanya kiamat dan Allah selalu mengulang-ulang tentang ayat-ayat kiamat. Itu untuk meyakini bahwa pahala itu ada. Kita ngaji seperti ini karena kita meyakini pahala itu ada. Di luaran sana orang senang musik, di luaran sana orang bahagia dengan nada-nada tertentu. Malam ini kita bahagia mendengarkan firman-firmannya Allah. Kita membaca, mendengarkan, memahami apa yang didhawuhke Allah, dan kalam terbaik niku kalamullah. Kalam terbaik itu firmane Gusti Allah. Mulane khutbah dikongkon ndek perkara dawe menungso, tapi nek salat sing suwe perkara kalamullah. Mulane wong pinter-pinter niku khutbah suwe iku wedi. Tapi nek salat suwe perkara bandingane sak apik-apik khutbah itu dawuhmu. Omongane menungso. Tapi nek salat iku dawe Gusti Allah. Mulane khutbah sing singkat, padat, salat sing suwe. Sing susah yo nek ning Jumatan ning kota, Masya Allah. Jumatan ning kota, nek kota Jenogoro, nek kota Lamongan padha wae. Khutbah Masya Allah. 45 menit khutbah. Surat sing diwaca liila karo aroaita. Astagfirullah iki piye? Semangat suaranya menggelegar, wah berapi-api, sholatnya sauplik. Tapi kan kebaikan, iya kebaikan, tapi saapi-api khutbah ikut tetep omongannya menungso. Tapi nek sholat dawuhe Gusti Allah, apa endi ucapanmu karo dawuhe Allah? Dawuh Allah mulane khutbah sing singkat, padat, berisi. Ono singkat padat gak berisi. Sing rungokno apa mau ya mbah. Iku singkat padat tapi gak berisi. Pun meyakini bahwa pahala itu ada. Kita duduk di sini niat iktikaf, niat ngaji diberi pahala, dan pahala itu akan kita ambil diunduh ketika kematian sudah datang. Ketika kiamat sudah datang. Umpama wong gak percaya pahala, ora pelaur salat, ya ora pelaur ngaji, ya ora pelaur sedekah. Mesti urip iku ya wis pokoke penting urip. Esuk nyambut gawe, awan nyambut gawe, mangan turu wis penting urip. Bismillahirrahmanirrahim. 1, mempercepat taat. 2, menjauhkan dari dosa. 3, berperilaku terpuji. 4, fokus pada ridhone Gusti Allah. 5, meyakini bahwa pahala itu ada. Kiamat disampaikan oleh Allah kepada umat manusia. Tujuannya yang ke-6, hikmahnya adalah agar manusia tidak terlena dari gemerlapnya dunia. Apalagi semakin ke sini orang itu semakin lupa akan akhirat, lupa rumah yang sebenarnya, tapi membangun rumah di dunia. Jadi gemerlapet dunia ini, Masya Allah. Lan ini kalau sampai akan kepada santri-santri ketika ta'aruf, pondok putri ta'aruf, pondok putra ta'aruf, tak sampaikan betapa mulianya hari ini anak-anak yang mau mondok, karena meneruskan generasinya Maryam, Sayyidah Maryam.
idz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ketika Hannah istri daripada Imran berkata, ya Allah, aku bernazar nanti ketika bayi yang ada di dalam kandunganku lahir, aku bernazar aku akan menjadikannya muharrar. Muharrar itu orang yang tidak dikenalkan dunia, jauh dari dunia. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ketika anak ini lahir, ternyata yang lahir bukan anak laki-laki tapi anak perempuan. Kemudian anak ini diberi nama Maryam. Berarti Maryam itu punya ibu namanya Hannah, punya bapak namanya Imran. Makanya surat setelah Al-Baqarah jenenge surat Ali Imran, artinya keluargane Imran. Imronnya Nabi Isa, Imronnya Maryam, bukan Imronnya Nabi Musa. Soalnya Nabi Musa yang duwe bapak jenenge Imran. Anakmu mbok jenakno Imran. Lah, akhirnya ketika Maryam lahir, betul dijadikan muharrarah, wanita yang terbebas dari hiruk pikuk dunia. Diberilah dia mihrab. Diberilah dia mihrab. Mihrab itu satu sekat di dalam rumah, di mana mihrab itu Maryam tidak boleh keluar kemanapun. Makan di antar, hidupnya hanya ngaji sama Nabi Zakaria, hidupnya ibadah sama pakliknya namanya Nabi Zakaria. Tapi anehnya ketika Nabi Zakaria masuk, di dalam mihrabnya Maryam ini ada berbagai macam buah-buahan, makanan yang di Palestina tidak ada. Coro kene ono pelem, ono jambuwer, ono nanas, sing neng Palestina orang mungkin ada. Ditanya siapa Nabi Zakaria, qala anna laki hadza. Hai Maryam, ini apa ini semua? Qalat huwa min indillah. Ini semua dari Allah. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah memberi rizki kepada orang yang dikehendaki tanpa batas hitungan. Lah, makanya ulama-ulama podo nafsiri ngeten. Nek uripmu kepingin rizkimu melimpah, gawe mihrab ning omah. Mihrab itu ya coba artine musola cilik. Tapi neng kuno ora oleh wong mlebu HP, ora oleh. Ora oleh bahas donya, ora oleh. Ora oleh membawa apapun yang sifatnya duniawi. Kalau masuk situ khusus munajat dengan Allah. Zikir, mbah rotib khatat, rotib atos, mbah hisib nawawi, mbah khatam Quran. Setiap masuk mihrab itu fokus akhirat. Maka rumah itu akan penuh dengan keberkahan. Pondok podo masuk gerbang, masuk ini sudah masuk mihrab. Anaknya ngaji, wong tuane turu oleh ganjaran. Bapaknya nyambut gawe, anaknya ning kene ngaji, bapaknya oleh ganjaran. Masya Allah. Tapi yang ngono pertanyaane, anakmu mondok isuk mben mangan opo? Bocah kok neng pondok ora dulang ilmu umum, ora dulang ilmu golek duit. Lah ngono ki isuk mben mergawe iso to ora, iso mergawe to ora. Wis dijawab karo Maryam. Qalat huwa min intillah. Wong sekali masuk mihrab, rezekine iku wis ditanggung Allah. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Nek tak contohno, ning Manyangkawis iku sing mondok kena diitung. Ya duwe dhuwit kabeh iki prasaku. Ya tumpakane mobil rata-rata. Sing ora duwe mobil siji loro. Tapi nek arep eneng wong mondok mesti pertanyaane wong ngaji ae ape mangan apa? Padahal sing lulus SMA setiap tahun ribuan ya ora ditakokno mangan apa. Makanya kenapa ada mihrab, ada pondok pesantren agar orang tidak terlena dengan dunia. Donya iku anakmu ora mbok ulang donya, wong panggoke ning alam
donya. Ya mesti iso golek donya wong panggone ning alam donya. Kita berada di dunia di mana dunia ini sudah diciptakan oleh Allah untuk kita. Wis, zaman Mas Taib loro-loro nenggae lho. Iki rak gak iso mergawe. Ijek iso golek donya to ora? Ijek iso duwe rezeki to ora? Lho tasik. Padahal loro-loro. Tiga iso apa? Masya Allah pun hari ini banyak orang terlena dengan dunia sampai wong benulan mikir angsuran itu perkara terlena kepingin ketok keren akhirnya ngeredit mobil 30 juta buat tukono sedan itu sampai ngunung gonto R3 gris plate putih saiki sing amoh-amoh bareng malah putih. Nggih. Saulan ijek bayar 6 juta. Ngono dilakoni. Demi apa? Dunia. Wong mergawe kok mosok kok tumpakane sepeda motor kan ngoten. Itu orang yang terlena dengan dunia. Pun kula lajengaken. Diceritanya kiamat agar manusia tidak mudah terlena oleh dunia. Karena dia tidak terlena oleh dunia, maka orang yang mempercayai kematian, orang yang mempercayai kiamat pasti ahli sedekah. Kok ana wong bakhil, ana wong medhit, iku berarti dhek gak percaya nek sawise mati ana amal. Mulane nek wong percaya ana kematian, ana kiamat, dia akan hidup dermawan. Halah ning alam donya bondo digawe apa, delong kasih ditinggal mati luman. On ata amrullahi fala tasta'jilu. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Kiamat itu pasti datang. Kematian itu pasti datang. Maka jangan kalian ingin menyegerakannya. Jadi wong arep-arep kiamat ini ora oleh. Soapan yo kiamat ini ora oleh. Ini ngopo mas? Timbang kebulet utang naluk ndang kiamat. Utangku lunas. Tak kandhani nek utangmu akeh kebulet. Ndongakno bange bangkrut dadi lali kowe. Kok ndonga njaluk kiamat. Nek kiamat tetep kowe jek ditagih. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allah Maha Suci, Maha Mulia dari semua apa yang mereka sekutukan. Tentang kiamat, nanti itu kita punya pemimpin di hari kiamat. Pemimpin kita di hari kiamat itu sahabat yang bernama Mu'ad bin Jabal. Sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dawuh iki teng kitab Hilyatul Auliya nggih. Sami'tu nabiyyaka wa abdaka sallallahu alaihi wasallam yaqul Mu'ad ibnu Jabal baina yadayil ulama ifatun yaumal qiyamah. Kanjeng Nabi itu pernah bersabda, Mu'ad bin Jabal itu besok di hari kiamat membawa para ulama, memimpin para ulama besok di hari kiamat. Jadi ulama-ulama yo santri barang, maksudnya ulama yo santri barang, wong sing seneng ngaji ngoten niku sok dina kiamat wis ana sing mimpin jenenge Mu'ad bin Jabal. Fatihah ben sampeyan iling karo kowe. Mu'ad bin Jabal didhawuhno karo Gusti Kanjeng Nabi nek Mu'ad bin Jabal niku sok bakal mimpin dina kiamat. Apa sing dilakoni Mu'ad bin Jabal kok sampai iso mimpin para ulama, mimpin para santri nalikane dina kiamat? Ayo melu aku. Ternyata Kanjeng Nabi nate dawuh a'lamu ummati bil halali wal harami Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal iku iso mimpin para ulama, iso mimpin para santri niku perkara Mu'ad bin Jabal niku paling ngerti tentang urusan halal dan haram. Seneng ngaji. Sehingga dengan ngaji niki awake ngerti iki halal, iki haram. Iki dihindari, iki dilakoni. Mu'ad bin Jabal a'lamun nasi bihalalillahi ta'ala wa haramihi. Sing paling ngerti tentang urusan halal harame umatku terus Kanjeng Nabi niku Mu'ad bin Jabal. Berarti kesimpulannya kula jenengan sok
nek kepingin dina kiamat bareng-bareng karo ulama, dipimpin karo ulama siji ngertenono halal lan haram. Sing nomor loro Kanjeng Nabi dawuh, khudzul qur'ana mim arba'atin min ibni ummi abdin fabada'ah bihi wa Mu'ad bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Salim maula Abi Khuzaifah radhiyallahu taala anhum. Kanjeng Nabi dawuh, ambillah Al-Qur'an, ngaji Al-Qur'an saka wong papat. Siji ngaji Al-Qur'an saka Abdullah ibnu Mas'ud. Siji ambillah sanad Quran ngaji Quran saka Abdullah bin Mas'ud. Nomor loro saka Mu'ad bin Jabal. Nomor telu Ubay bin Ka'ab. Nomor papat Salim, budak yang telah dimerdekakan oleh Khuzaifah. Dari 4 sanad Quran ini, nek kula jenengan sanate saka Ubay bin Ka'ab, mangke gadah santri jenenge Asim, sampai kula jenengan iki saking Asim. Ternyata Mu'ad bin Jabal bisa mimpin ulama, mimpin santri sok dina kiamat perkara Mu'ad bin Jabal ngaji Quran. Ya muga-muga termasuk ngeten iki sok diwilang-wilang wong sing gelem ngaji Quran. Allahumma amin. Sithik-sithik ditlateni, sithik-sithik dilateni. Terus setelah kita tahu hikmahnya kiamat, setelah kita tahu pemimpin kita di hari kiamat, berarti nek kepingin niru Mu'ad bin Jabal, kepingin dipimpin Mu'ad bin Jabal, siji kudu ngaji sehingga ngerti halal haram. Nomor loro ngaji Al-Quran. Terus apa yang kita persiapkan untuk menyambut kiamat? Ini hadis yang paling disenengi, sing paling kula jenengan senengi hadis niki. Sangune ora sah reno-reno, sangune ngadepi mati, sangune ngadepi kiamat niku musiji seneng Allah lan nabine. Iki diceritakan saking Anas bin Malik, anna rajulan qala ya Rasulullah mata saah. Iki nek cara teng hadis-hadis lintu, oh iki wong Badui sing takok. Kanjeng Nabi wayah enak-enak khutbah, ana wong Badui takok mata saah. Ya Rasulullah, kiamat niku kapan? Kiamat didhawuhna saah. Saah itu artinya jam, waktu, sesaat. Itu menunjukkan bahwa kehidupan dunia itu hanya sesaat. Jadi sak suwe-suwene kiamat, nek Al-Qur'an dawuhna parek, sak suwene kiamat niku cepet mlakune donya. Mulane kiamat bahasa Arabe napa? Saah, waktu. Niki lho bocah cilik iki. Ngaji ning kene kawit kelas 2 SD. Kelas 3 SD. Dilu roh-roh sowan rene wis duwe jenggot, duwe anak, Pak Kiai. Dilu mondok ning kene, bar mondok terus nikah. Dewa moro-moro enten sing sowan. Bocah santri putri sing biyen pertama-tama mondok. Jebule wis duwe bojo, ya Allah. Lah kok wis tuwek aku. Santri putri wis do rabi. Ya Allah. Lagi di apa? Aku dirayu karo Mas Taib ora oleh Rabi Ponorogo, lagi di apa? Enggak. Didem-dem nek gak oleh kono golek liyane wawon. Kula siap madosno ngono. Lagi di apa? Idep-idep wis duwe putu. Sak suwe-suwene kiamat ijek cepet donya sing dilakoni. Paham nggih maksudnya nggih? Jenengan niku ki sing paling sepuh sapa? Pak Ikram to. Pak Ikram di wonge ngaji to ora Pak? Jenengan ngoten niku ya rumangsa nek suwi ning alam donya to lagi diingi Pak Ikram. Kok wis katok, aja wangi jawab kok wis katok. Mboten nih. Ya umure swidak 5 ya. Umur swidak 5 ngoten niku lho. Awake kan gum swidak 5 Mas Saib, sampean lagi habis 50. Umur swidak 5 ngoten niku. Lho, aku kok hidup-hidup swidak 5. Apa kok wis suwi ngoten? Cara pikirane wong sing umur swidak 5 ngoten niku piye? Lho, nembe to ya. Padahal wis gak duwe untu, cek nembe wae. Kulit wis kirut, ijek nembe wae. Kuwi donya. Kuwi donya. Jadi donya niku sak suwe-suwene kita ngenteni kematian, ijek cepet waktu sing dilakoni. Roh-roh
Joko, roh-roh rabi, roh-roh duwe anak dhisik kok putu. Roh wong urung duwe anak kok duwe putu iki. Kuwi putu kondi. Roh-roh duwe anak, roh-roh duwe putu, roh-roh wani gedabluk pisan. Roh-roh nyekeli teken. Masya Allah. Oh gak sengaji gak ngarah stroke wis. Apa iki muni roh-roh stroke aja. Ngaji kok gak stroke. Ngaji roh-roh mati, nyaman. Pun kula lajengaken. Mata sa'ah ya Rasulullah, kapan kiamat? Makanya bahasane sa'ah karena saking cepete waktu sing dilakoni. Jenenge apa? Sa'ah. Kapan ya Rasulullah kiamat itu? Kanjeng Nabi jawab, wa ma'atat lis-sa'ah. Lah kowe takok kapan kiamat? Lah sing mbok siapno apa untuk nyambut datangnya kiamat? Jawab, qala lah mboten enten Kanjeng Nabi. Kula mboten nyiapke napa-napa. Illa anni uhibbullaha wa rasulah. Kula mboten nyiapno napa-napa Kanjeng Nabi. Kula namung nggawa seneng Allah lan Rasule. Kanjeng Nabi terus dawuh, anta fa innaka ma'aman ahbabta. Kowe sok bareng-bareng karo wong sing mbok senengi. Mulane hati-hati nyenengi wong niku hati-hati. Soale kowe ning akhirat sok bareng-bareng karo wong sing mbok senengi. Senenganmu judi online. Ya bareng karo judi online. Wong kok seneng game online. Sumen dipimpin ning kono ya karo gamer online. Karek sapa sing mbok senengi? Kowe sok ning akhirat bareng-bareng karo wong sing mbok seneng. Qala Anas, fama farahna bi syai'in ba'dal Islam, farahna yaqulun nabi fa innaka man ahbabta. Anas bin Malik dawuh ngeten, aku ora tau ngrasakno suweneng sakwise Islam, ngrasakno seneng ngalahno seneng dawuhe Kanjeng Nabi, anta ma'aman ahbabta. Kowe sok bareng-bareng karo wong sing mbok senengi. Mulane sampai Imam Syafi'i dawuh, aku pancen dudu wong apik, tapi aku gak iso ngedhengi wong sing nglakoni apik. Aku dudu kiai, aku dudu ulama, tapi aku gak iso ngedhingi ulama, gak iso ngedhingi kiai. Aku pancen wong elek, tapi aku tetep seneng wong apik. Aku pancen wong awam, tapi aku tetep seneng wong alim. Oh ternyata gampang. Mulane terus kene ning ngene wis sing penting gandulan saringe kiai. Ayo ciri pas taib yo blorot. Kiai ra tenanan diganduli yo sarunge coplok. Insyaallah mugi-mugi kula jenengan sedaya benjing husnul khotimah.